Yo. Wes. Dipakne coba kontrole. Yo, piye langkahe? Lah, yo ngene. Yusuf. Iki kembangan yo. Awas. Yo, yo. Yo, no. Wes, jan dekar tenan iki. Jangan naruh pukulane cepetan. Yo, yo, Yo. Awas, wes, manut wasit. Wes, yo ngene pendekar tenan iki. Dipisah manut. Ora boleh musuh, boleh kanca. Halo. Yo, awas. Oi. Terima kasih saya sampaikan kepada Bapak Agus Tri. Selamat datang dari Bapak Ketua Paguyuban Blitar Raya, Bapak Andika, juga Ketua Paguyuban dari Kediri, dari Terboyo. Terus Bidik, Sugeng Galuh, Sugeng Rawo. Bapak Andika, Sugeng Rawo, Sugeng Galuh. Berikutnya mempersiapkan nomor 20. Yo, sisikas, manut wasit. Awas. Yo. Yo ngono, kembangan. Anu dekar tenan iki. Yo, awas. Yo sikile digawe. Ayo sik. Yo. Ini pendekar tenan iki. Wes salaman. Kabeh kanca, kabeh dolo. 20, nomor 20.